ngaten sok aku nek sak wayah-wayah dadi manten aku riasana karo manten wedok ya. Karo sapa, Mas? Yo sapa sok sing dadi bojoku. Oh, kira-kira kok padha mundur kabeh. Kan marai ya aku wis entuk WA kuwi lho, Mas. Aku gelem dirabi Mas Kai tapi nek Mas Kai wis mari jare ngono. Lah apa edan aku ya. Oh, lho mari kok. Mulane jenengan ki aja nakal-nakal. Mboten pun kula suda niki. Alhamdulillah. Maksudnya dibanding saya zaman kuliah, zaman mahasiswa. Heeh. Sekarang wis nakal-nakal dunia hitam pun tak jauh. Alhamdulillah sami kalih kula. Pun tak suda. Enggak apa-apa Mas. Ya, Yo, Mbak Mano, jumeneng ya. Wanita feminim ya iki. Joget kanthi kecer kabeh. Ya. Ya diurupne sik. Wilujeng dalu selamat malam. Waduh, didemek sik pucuke ya. Piye? Iya, iya. Hei! Ngene iki cacah seneng ngene iki aduh. Nek iki bar cuci mata Mbak Nandasari lagi Mbak Manohara. Saya seneng mergo saya cantik. Wilujeng dalu selamat malam Mbak Yu. Wilujeng dalu selamat malam. Aduh, lama tidak jumpa. Kenekno. Kenekno. Kok iso kenekno? Wong jogete feminim ana sing nyentak-nyentak lho. Lah padha lanange ya kenekno ngono nyapa to, Mas? Oh, lanang to? Tinggal. Romaksaku. Aja ngono lho, Mas. Pak ngono. Nyapa? Aja jaraki aku. Penyebabe. Engko nek konangan pacarku. Sapa ta pacarmu duduhna ta duduhna? Rahasia. Mbok duduhna. Pacarku nang Solo, Mas ada. Oh iya. Anuun sewu. Sadere ngaturaken salam rumin nggih, Mas. Harus salam dulu. Nggih. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Iki penonton bayaranmu iki. Iki muridku, Mas. Oh, murid. Murid. Lho aku kan guru PAUD to, Mas. Oh, guru PAUD. Guru PAUD. Anak-anak diam dulu ya. Ibu guru mau bekerja. Iya. Tidak boleh merepotkan.
Guru mutan. Ora guru ngemutan gitu kok. Guru mutan kok guru. Guru mutan iki apa, Mas? Guru mutan ya wis teng krintel. Mosok. Oh iya usah mutan ya teng krintel. Apa mbok kira tukang son gaene ning hotel? Ya. Iso langsung nyasare tukang son iki lho. Lah piye? Salam-salam sik, Salam-salam sik alhamdulillahirabbil alamin. Menika teng desa menapa Kang? Dusun Bulu. Dusun Bulu. Desa Putren. Desa Putren alhamdulillahirabbil alamin. Acaranipun bersih desa nggih Mas. Bersih dusun. Bersih dusun. Bersih dusun. Oh dusun iki. Nggur sak dusun iso ngrawuhke jenengan. Alhamdulillah iki nek ora marga masyarakate fenomenal. Terus warga masyarakat iki wong seni kabeh Mas, ora mungkin nekakne awake dhewe. Betul. Mungkin paling ya bersih desa nanggap tip. Iya ta. Ben irit. Nah, sarehne iki ya warga dusun kene iki wong seni kabeh Mas. Wong seni ya. Juga diparingi rezeki yang melimpah sama Allah. Betul. Rasa syukurnya adalah menanggap wayangan. Hiburannya. Alhamdulillah. Pau mboten kudanan to Mbak Manohara? Mboten wono Pak mobil. Oh iya, maksudnya pas sampai sini sudah terang toh? Alhamdulillah udah terang Mas. Tenan aku lagi rene mau lho Mas. Jemeke sak dengkul. Mosok yo. Ora percaya. Sak polok sak dengkul nek mau mandek-mandekne lho. Maksudnya sak dengkule kirik. Kirike dhisikno kok iso. Iya. Maksudnya ya alhamdulillah Mas najan to bar udan deres nggone jemek kaya ngene. Aku karo jenengan tetep iso menghibur masyarakat. Harus seperti itu. Aku ya lagi roh iki Mas. Piye? Dalang kok dipempesi lho. Iki udan kene mau teles. Iki dudu pempes ning kresek. Batinku dalang kok jompo aku. Maklekmu. Dalang kok dikeki kresek. Karo sak kok ora kajen men to Mas. Masamu dalang bosok apa piye? Iya. Batinku walah dalange po stroke Kang. Ora iki mergo teles mau sore ketrocoan. Oh, sampean teles. Lho. Piye ta? Mau ki udan terus nganti tekan kene, mula ki dikeki kresek. Tembus. Aku ya tembus kok Mas, ki tanggal pira ta? Jare lanang kok tembus. Lah terus kok Mas. Biyo. Tenan iki aku biasane tanggal 15 gitu Mas. Oh lagi subur-subure. Lagi subur iki maju to Mas iki. Ya biyen era men aku ayo kaya ayu-ayu wae model. Tak kira ki aku arep meteng ngono Mas. Lah kok tibake kok tembus aku ngono gak sido berarti. Ngosek to kok iso ngomong meteng sing ngetengi sapa sing mentolo? Ya Deni kae lho Mas. Oh operator son. Operator son golek aku sing elek-elek ngono kuwi ae. Sing apik kaya jenengan sing gane kaya jenengan nglarani ati. Nek ora percaya akeh buktine. Nek apa? Aku mending golek tukang son ngono kuwi Mas aku. Penyebabnya apa? Wis elek orang nglarani ati. Lho, dampak ampune nilai positifnya tukang son apa iso ngladeni kaya sampeyan ngene iki? Piye? Penak Mas ndek bojo tukang son. Penake tukang son. Alah kerih. Kok iso kerih lho? Lah kur diuntiri tok. Ngene ya nguntiri. Tanganmu kok pinter wesan. Apa kira-kira mbiyen ya tukang son? Belajar ning Deni. Oh, belajar ning Deni. Aja nemen-nemen nek karo Deni, Mas. Hanya apa? Kowe engko nek pas ning hotel kowe engko di VC. Wis tau kok. Kurang ajar. Aku tak pameri genti aku. Sing penting aja konangan pacare lho ya. Aja ki. Maksud pacare Deni. Oh, pacare Deni ya. Alhamdulillah derek ndedonga muga-muga masyarakat marga mriki Bulu nggih Mas. Mugi-mugi sedaya pinaringan sehat. Amin. Yo panjang yuswa. Amin. Rezeki ingkang melimpah. Mugi-mugi panenanipun taun ngajeng nggih saya kathah. Sabatanipun gadah hajat menika nggih beri dusun menika. Beri dusun. Panenane saya melimpah. Tapi aku salut karo Mbak Manohara. Inggih. Tegesipun panjenengan niku seniman yang mandiri. Oh, mandiri mandi sendiri, Mas.
Mboten ngaten, maksude Pripun, Mas? kalau nyinden prei yo ngrias manten. Alhamdulillah. Lho, jadi pemasukannya iki bukan hanya satu lini. Nggih. Jadi dimasuki pirang-pirang. Oh tenan tra begenggek Mas. Jenengan yo ngono ku lho. Maksudnya iki bukan hanya dari nyinden. Finansialnya Mas. Ya, finansialnya. Alhamdulillah. Ngeten iki dalu nyinden. Bengi ngrias. Bengi ngrias. Awan sithik ngebong boto. Apa-apa kok mbok layani lho. Aku ki apa to Mas sing ora? Kabeh sepenting halal Mas. Lho tenan aku gitu Mas, sepenting halal. Engko ngebong boto prei, ngrias prei, dekor prei, nyinden prei, aku golek wedi Mas. Lho. Apa-apa ya. Aku ki apa-apa Mas? Nek ngono aku mempunyai satu permintaan Apa, buat Mbak Mas? Manohara. Nggih. Nek pancen sampean ini memasuki dunia rias manten itu berapa Nggih. tahun sudah? Alhamdulillah kalau nyinden itu dari tahun 2010. Nyinden. Iya. Nek rias. Habis itu menjegur ke dunia rias. Kok menjegur iki basa ndi to? Ya, menyelami. Loh, kok menyelami iki kok jeru apa piye? Terjun. Gunung apa piye terjun iki kok? Piye maksudnya iso ngrias wis ngono ae. Piye ya sik. Anu menyemplungi iki kok kedoan apa piye kok nyemplung? Delepi. Delepi. Mosok jeru Mas. Lah jeru ora kira-kira. Oh, sakilan kok. Oh, sakilan ya. Anu berkecimpung. Berkecimpung. Nah, Iki lho berkecimpung bahasane sing pas. di dunia rias. Itu dari tahun 2013. Oh. Setelah lulus sekolah, alhamdulillah belajar rias sama senior. Sampai sekarang alhamdulillah tidak pernah libur, alhamdulillah lumintu. Lumintu nggih. Nek Nggih. ngaten sok aku nek sak wayah-wayah dadi manten aku riasana karo manten wedok ya. Karo sapa Mas? Yo sapa sok sing dadi bojoku. Oh, kira-kira kok bodo mundur kabeh gitu. Ngen marai ya aku wis entuk WA kuwi lho Mas. Aku gelem dirabi Mas Kai tapi nek Mas Kai wis mari jadi ngono. Lah apa edan aku ya. Oh, iso mari kok. Mulane jenengan ki aja nakal-nakal. Mboten pun kula suda niki. Alhamdulillah. Maksudnya dibanding saya zaman kuliah, zaman mahasiswa. Oh, emang, heeh. Sekarang wis nakal-nakal dunia hitam pun tak jauh. Alhamdulillah sami kalih kula. Pun tak suda. Enggak apa-apa Mas, itu namanya mencari kepribadian diri. Mencari jati diri. Mencari jati diri, tidak masalah semua orang. Semua orang itu mempunyai pribadi masing-masing, mempunyai cara bagaimana supaya kita kedepannya lebih baik lagi. Enek tembunge kiai, luwung dadi mantan bajingan timbang dadi mantan kiai. Nah, ngono lho Mas. Kaya kancaku ki ya ana jenenge Heru kuwi. Wah, Ketoke lanang Mas. Ketoke lanang ngene. Basa ngono yo gak i Mas. piye? Duwe aplikasi oren. Apa oren iki? Rahasia. Aku ndak ro nek iki. Menika wonten pamundutan apa Kang Mas? Pamundutan sementara belum ada. Belum ada. Jenengan merdeka mawon nembang untuk salam pambuka untuk dusun Bulung. Oh iya, apa arepe? Heeh, bawa sendiri apa ditemani monggo? Sendiri riyen mawon. Oh, sendiri riyen. Oke. Menika bapak-bapak nggih wonten. Kula tak ngladosi bapak-bapak kali ibu-ibu riyen. Sip. Ngoten nggih diutamane untuk yang bapak-bapak dulu. Mbah Kong sing sebelah mriku nyuwun langgam napa Mbah Kong? Heeh. Napa Mbah Kong? Hanelongso? Rene to karo gawe ketan ngono, klak krungu. Menika Pak Lurah nggih rawuh? Pak Lurah rawuh. Ngapunten Bapak Lurah ingkang pundi menika nggih? Oh lha iki lho Mas, delok warga kene iki selain nanggap wayang Mas, sing delok ya diindumi aqua iki lho Mas lho. Kayak wong dodol. Wong dodol. Oh alat batinku tak kira kok diindumi aqua sitok-sitok aku. Pak Lurah wonten menika nggih, rawuh nggih? Ingkang pundi Bapak Lurah? Ingkang pundi ngapunten? Oh ndamel peci, nggih. Pak Lurah menawi rawuh, monggo pinarak datang mriki. Wau pun meling mboten minggah kok, Mbak. Lho, non? Mboten minggah. Mboten minggah, mboten napa-napa, nek mboten minggah 500, nek minggah 50. Kok iso diancam? Monggo dipun sepati kagem Pak Lurah nggih. Loh, masih lenggah to? Masih lenggah teng mriku nika. Ampun jenengan pun teng mriku nggih Pak Lurah, mangke kegantengan jenengan mboten ketinggal. Oh. Nah, kenging mriki namung ketinggal wajane mawon. Heeh. Lagi. Monggo sepate Kang Mas, kagem Pak Lurah. Monggo aja, heeh. Kersane regeng nggih Mas. Nggih.
jas. Piye. Sayang. Sik to. Tak deloke lanang apa wedok iki. Muncer ndang lanang apa wedok iki. Tak gawe laporan karo bojoku ternyata Manohara lanang lho minyak kata ngono. Miki satu lagi ya. Ngapunten lho Pak Lurah nggih. Pak. Nggih. Jenengan napa mboten pirsa nek kula niki nguyuhe ngadeg? Nembe kepanggih betul Oh pirsa. ngoten. Nggih Bapak. Sugeng dalu ngaturaken wilujeng dalu Bapak. Mugi-mugi jenengan pinaringan sehat nggih. Rezeki ingkang melimpah. Taun ngajeng saged nanggap banci melih. Alhamdulillah. Nggih. Jan aku. Nanggap banci melih lho sing tak penake. Lah pripun to Mas? Ya ora apa-apa. Pak Lurah mau mriki sarimbet kali sinten? Kali sinten? Oh piyambak. Alhamdulillah Pak Lurah ki duda saiki Mas. Kok iso lho? Lah jute dhewe no. Berarti nek ning kene iki bojoku Mas. Oh ngaten nggih. Lah klambine padha lho karo aku lho. Oh iya kuning. Sarimbitan. Nggih sarimbitan nggih ya. Aku nek nyeluk ayah Mas. Iya. Ayah Joko. Ayahane oke. Sarimbitan serampangan gitu ya. Injih Bapak badhe ngaturaken napa kagem warga masyarakat mriki. Monggo. Paumpun kula aturaken nggih. Lah kula dereng mireng kok. Nggih. Mugi-mugi warga dusun Bulu diparingi anane napa niki? Bersih dusun. Bersih dusun diparingi kesehatan. Amin. Diparingi kelancaran napa sing dadi angen-angenipun. Amin. Nggih. Pun niku nek lancar nek sedayanipun niku komplek Mas Dalang. Nggih, leres. Lancar niku sembarang judu, sembarang rezeki, sembarang lancar. Amin nggih. Nggih. Nggih ngoten. Alhamdulillah. Panjenengan badhe nyuwun langgam napa? Manut. Lah monggo. Kok manut Monggo, to, Pak? Bapak. Manut. Monggo. Lah jenengan badhe nglagam napa? Lah monggo. Piye? Kalau betul sakit nyanyi. Mboten napa-napa nyawer nggih sangsang. Ada. Monggo. Napa kalau isone ngarepek niku? Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Napa? Lho, Mboten napa-napa ngrepek mboten mboten napa-napa. napa-napa, Bapak. Bebas mawon napa langgamipun. Napa iki? Mendem bedokan saged. Oh saged. Kok trimane mendem banci saged. Pun to. Iya, kula digonceng nggih. Oh ngoten. Oke. Nggih. Jantenan. Mas Tris endi Mas Tris mung? Nika teng panggung. Mas Tris ora ketok iki. Kele sing ibot ning ngisor, sing ibot ning ngisor. Lah saking irenge kok ya. Suarane sae nggih. Sae. Tapi isone yo ngerepek lho padahal. Oh mboten Mboten napa-napa. napa-napa. Mboten napa-napa Pak Lurah menika jenengan menawi nembang ngrepek mboten napa-napa ya Mas. Mboten napa-napa. Pantes wae ya Mas. Pantes. Saestu. Nurune ra apa-apa kok ngerepek. Nggih mboten napa-napa, pantes mawon. Menawi pantes melih nyawer. Kok panggah. Pun ngoten mawon nggih. Nggih matur nuwun Bapak Sampun, Lurah. Bapak. Paring pangestu. Niku namung guyon lho nggih. Guyon. Garei lanang lha mau wedok no 500 yo ora. Lho, Bahaya. kula niku Pak, nuwun sewu nggih. Sak jenengan pripun? Marai lanang cara wedok 500.000. Yang kula niki lho banci niku lho dinyang 10 yuta. Ngono. Mboten kula wehne wong ndase sak ndase. Kami serondol nak. Wis aja kakeh 100.000. Matur sembah nuwun nggih. Nggih, sembah Matur nuwun nuwun. nggih Pak Lurah. Matur nuwun Mas Dalang. Nggih, matur dherekaken Bapak. Nggih, plaris. Dagangan kok Mas. Laris sembah nuwun Pak Lurah nggih. Kula dongane panjang umur, murah rezekinipun, munggah swarga. Sapa melih sing pengin munggah swarga monggo. Kok malah kabeh kon nyanu, Kon piye Mas? Ki ana permintaan Mbak Mano. Oh monggo Mas. Yono, ana permintaan tinggal katresnan. Oh nggih. Bersama Mbak-mbak ya. Mbak-mbak sinten to? Yo Mbak Presiden Astabrata. Oh ngoten nggih. Engkang pundi menika? Mbak Berdua napa satu? Satu dulu. Satu Mbak dulu Dinko, Mbak Dinko monggo. Sepatica. Niki putrane Budar niki lho. Budar sapa? Bu Parsini kok. Parsinem, Nggih, Mbak. Parsinem. Mangga Mbak Dinko di Sepatica. Ya, yuk. Mlebok celengan. Oke.
Mbak Denko. Alhamdulillah ya Mas. Sugeng dalu Mbak Denko. Ye, sugeng dalu. Alhamdulillah. Ki yo banci Mas. Ora ya asli iki. Lah suarane luwih gedhe kono timbang aku kok. Lah wis anak-anak kok. Oh anak-anak. Nek wis anak-anak ki gedhe ngono kuwi. Mboten nek wis anak-anak iki berarti kan wedok asli. Sampean wis anak-anak urung? Urung. Jareke wis tau nglairne. Wis tau Mas. Heeh, rambutnya ning gulu jare. Kok iya. Ora ya. Ora Mas, kuwi tak WSG masalah. Oh, mbok USG. Salah Mas, tak WSG. Lho, kok salah piye to? Lah aku kan ketoke kok biasanya kan tanggal 15 ki deres to Mas. Iya. Lah kuwi aku petang sasi urung blas. Weh, petang sasi blas. Blas. Aku Terus tak kira aku pemeteng aku ya. Heeh, terus. Baru kuwi tak WSG Mas. Lah kok jare doktere anakku cacat. Loh, kok cacat? Lah di WSG kan eruh to anake sikile ning ndi tangane ning. Heeh, betul. Basa kuwi Mas, lah kok jare dokter anake jenengan cacat Mbak Manuhara. Biyo aku yo nelongso Mas. Mosok anake sinden kondang kok cacat. Kok cacat? Heeh. Lah kok di USG ki Mas, ndase gundul. Ndase gundul. Ora metu rambute, lah kok rambute ning gulu Mas. Apa enek rambutnya ning gulu iki? Sumpah enek kok tak duti fotone. Gua aku yo duwe nek. Untuk kuwi tak kira sikile metu ning njaba. Ora saestu lho. Anu, permintaane ninggalkan tresnan. Ninggalkan tresnan yuk. Anu dibawani sik. Oh dibawani. Pektor bawa tor. Pamer. Nah, iki lho Mas, anakku ki ya iki sing metu ki. Ayo Le. Sing rambutnya ning cengel iki. Rambutnya ning cengel to. Cengel apa gulu? Bawa tor. Ayo rene. Lah iki lho Mas, anakku ya iki metune Mas. Tapi kita ora nek cengele. Iki karo Pak Lurah kene iki duwe anak iki aku Mas. Oh iya. Walah le bocah kok saugel. Saupil. Bocah kok saugel jare. Tentu walah. Bawa sesuk ora melu kok Pektor. Apa sesuk ora melu? Mbok jare anu Arep ning ndi we? ulangan. Oh, ulangan. Sesuk cah TK mlebu Mas. Ulangan. Walah. Seneng nak sesuk upacara barang. Ki Iki Mas Sabar kedawuh. Iki anak sampean iki. Anakku. Anake iki. Iki lahirnya ra gelem sesar, normal ya ra gelem. Lho, lah piye? Diplotot. Udun to piye kok kok. Ninggalkan tresnan sing dadi permintaane bawanono gandrungen. Gandrungen le, Mbak Yumu le. Loro iki digandrung iki. Ora karo mboke digandrung. Gak apa-apa to. Apa pengen kualat kok jambu mente ndase ning ngisor. Ndang le kono wis musuhe jajal. Rasane ning dhuwur panggung piye? Ah hanyep bae becek tenan ae. Tenan iso sujune nggonku keset. Jumek Nggonmu keset. maksudnya lho, memang ngomong apa to? Memang ngomong apa? Becek. Lah yo nek kene jemek to. Jemek. Lah sujune nggonku keset. Apane? Lah ya pikiranmu ki aja ngeres. Jenengmu Victor kok ya ngeres. Jangan mempunyai Victor, pikiran kotor. Neng kono ke lo keset nggone. Oh, nggone lungguh. Nggone lungguh. Mbok kira apa? Ya, Sisil kok keset. Ya dibawani jajal coba kaya ngapa. Digandrung. Nah, ndang le ayo le. Mboke pengen roh anake sing lanang gandeng dhewe iki pengen nek gandrung wong wedok iki kaya apa polahe ngono. Ning gandrung aku sing diingeti sing ndi to? Lah ya kuwi to. Ingeti iki kene aja tengah. Nek ingeti kene wi rumbuk kuwi. Aku mau ki ngingeti rai yo. Rai iki ning dhuwur pasuryan sing ning dhuwur. Kuwi ya rai lho. Rai. Kowe Rai lok. aja kuwi rambut tok. Ya kok dikerok.
Aja dingetine, dingetine. Salah. Iya. Wong iki ya tau Mas anakku kuwi. Nyapa? Mosok pegel aku. Enek wong adus, "Bu, aku melok adus wis gedhe kaya ngono lho, Mas." Wis Kok gedhe? melok adus buke iki lho. Lah terus mbok layani ora? Ya ya wis kene adus adik buke kene aku ya ngono. Bahasamu lho kok dilayani. Lah wong enek wong adus lho. Lah kok ngene. Lho Bu, lah sampean iki adike kok apik mendawa ngono. Lah terus Adik apa? Adik. Lah kok jare adike wis ketok ndase ngono. Lah kok dibatek kok, Mas. Wah, repet-repet ning weteng. lah pikirku adike kok lucu Monggo tintingane Mbah Marvel. Marvel. Mas Marvel. Kaget aku jenenge. Asmane Mas Marvel. Ayo, ndang le. Malah goreng. Iki jane nyapok. Lah wong aku ya keri dingeti kok ngono ae Ora dingeti. apa-apa Sing kayak. dingeti Cek, cek. ngono ae yo. Iki enek setelane. Delok. Lho. Lho. Tuh. Lho. Wah. Nah wis setelane Lho, iki ngono. panggai. Malah kayak dolanan. Ayo le gandrungen le mom kowe le. Ndang. iya. Belajaran ki karo tuwek-tuwekan Rita. Engko nek wis pinter karo sing nom. Alah, alah. Kangenku tanpa umpama. Masa kangen karo aku. Pola kok jaran. Kaget ae. Ngene le, nek karo cah nom ki polahe trah yo ngene iki, nek karo nah iki lho tak warai nek belajaran karo sing tuwek sik rene. Walah. Diwarai ya. Ya diwarai ndang rene. Nek belajar karo ngono kuwi. Nah, nek belajar ku nek wis pinter lagi karo sing nom. Oh iya. Nah, Heeh. Kangenku Nah. tanpa umpama. kilo. Ngene ya ditekoki to kok. Ditekoki. Dibimbing Pak Mano. Ditekoni piye? Tekani Ditekoni. piye? Wong ayu garwanipun wong akeh. Duh, Garwane pun kakang. kakang. Garwane pun. Lah, Pun yo, kakang kancane oke. Nah, enten to. Bisa lucu. Duh. Ngene ya. Duh, wong ayu garwane pun kakang Yayi. Dalem Kang Mas. Lho piye? Halus iki. Wes kaya pemain ketoprak tenan. Obong iki. Penak sing nom apa sing tuwek? Penak sing tuwek bae. Lah, iya. Halus. Tekoni le dibimbing. Ndang nih, tekoni sik. Piye rasane atimu nih, Mas? Kepiye rasane pun atemu nih, Mas? Alah bungah banget Kang Mas. Iya. Apa ya ngono ta? Ya alah. Hei. Jana. Karo diterus ya mong sliramu. Ndang, karo tangane didemek. Ano. Mong sliramu. Salim dicium. Nah, Kang anu dadi. kaya mboke karo anak budal sekolah. Talange ngati. Pengen mak apa ngono lho, pengen mak apa. Pengen mam apa tekono? Nih Mas, sliramu kepengen mak apa dedaran apa? Nek aku Heeh. pengen maem jajan Apa? kaya pizza. Aja. Yo. Dek iki Yo. rasa percaya. Lah ngapa? Dek iki mangan pizza mencret kok. Yo ora. Mbok yo lumrahe lah yo umume Wis tuwek wae. kowe. Mangan apa Pizza. pizza? Yo bene toh, itu namanya tua tapi berkembang. Lah wong mangan Perkembangan zaman. Lah wong karo Sinta wis ditukane kebab lho pangane wedhus. Dikira apa? Iki panganan apa to, Nduk? Kok iso enek sukete. Sangat wedhus. Ayo terus. Dan terus jajal gandringen kuwi. Wo slawas sanggonku nunggu. Gantian karo nganu sing perempuan. Karo garwane. Garwane ndang gantian. Karo dilus-lus pundake. Salah. Dirangkul. Dirangkul dilus-lus pundake nah. Alah. Tak dongane muga-muga bubar sinem ndang meteng. Hei. Wong Sinta wis kuliah kok, anake wis kuliah kok duwe adik neh. Ya ora apa-apa ben gak kesepian kok. Aku wis duwe anak loro karo iki. Nek ndase. Loh, geceken sisan aku. Randin ya. Piye le penak sing kuwi apa sing kae? Enak aku ya Mas ya. Penak kene jane. Oh. Ning saya suwe kok aku masuk angin ya. Gayamu njajal kono. Iki penak lho
karo caki Mas. Kok Apa? penak, kok penak. Tuku jarik barang separo. Gak saful. Lho iki mau serbete bakul warung rumah. Iya. Tekan. Ayo ndang. Ngeling ana Digoceki tangane to. kala dina ke Nah, muter. pungkur. Nah. Maju Piye, ratik piye? maju ngene kok coba. Aja mbok surung. Ratik maju ngene lho, nah. Aja mbok surung. Ora geduk no kok kamar. Ora rumangsane. Kone jenenge ra sopan ngono. Lah iya. Alah ndak sakit. Ora sopan kok lha wongane sinden apik-apik kok mbok ngenekno ora sopan ngono. Lah kudune piye? Aja madhep rene, Lah, madhep piye? rono ngono lho. Oh, madhep rono. Oh iya. Lho, kok cek bangga. Lah jare kon madhep rono. Wis to. Lha ku mau piye? Lah iya. Cek to. Aku ki arep teko. Nyapa? Victor ki jane ki krumu tetap apa ora to, Mas? Ya, pocokan. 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 Walah ini mbok yo ngesake to, Mas. Kok mesane apa to? Mbok ditukari seragam mosok klambi kok dilinting sampeyan mbane iki lho. Lah, piye? Mbok yo Lho, kuwi khusus jenenge termasuk bagian dari style lho. Tuh, Style dilinting ngene iki. Tuh. Nek ku hem barang ngono hem dilinting. Dilinting. Kuwi style. Liyane Aku- jo. Aku ki bayangne. Ngapa? Iki ki bahasa apa ki beskap apa nganu apa ki jenenge tunik aku ngono. Ki ngono daster jane. Lah ya tak Ya, kira terus? tunik. Ayo le. Iya le. Sliramu nate ngendika Dipangku to le, dipangku lungguh-lungguh. Terus. Nah, sing wedok dipangku. Nah, wong lanang iku kudu kuat mangku wong wedok. Tanggung jawabe nah, ayo Nduk. Dipangku, bongko ya karepmu kowe. Kene ya Mbak ora kene, kok mbok lungguhi kene kok. Ya wis. Dipangku. Dipangku. Kok ya nganggo kathok dalam barang. Lah rumangsane ya. Oh alah bae panjake kok ya. Pojan. Ya Allah, Pak. Nduk. Nyapa? Sedintul-tul. Mosok penak apa ora? Ora. Ora krasa. Ora. Udan-udan ngene iki ilang kok. Mosok ora Nate krasa. ngendika. Ora krasa. Mbok ya Prasna Mbak ya pengen lungguh, Le. Jajal. Begek. Lho. Sarbo uyuwi lho. Mbak ya pengen lungguh kaya wingke lho. Ya lungguh umpama. Meneng lungguh apa ora? Lungguh. Lungguh. Ya. Meneng to. Bisa diperkosa lho. Ya penak Mas. Tiba. Pintar pen operator. Tentang bawa nono to Mas. Mas, bawa nono. Jan. Penak tor. Penak piye kaya ngluguhi klosat ngono modele. Nek kowe ra iso lungguh kene Gayang. Lah ki lho dibalik. Ngene lho. Nah, katoke puma. Nah, Mah ndang to. seliramu nate ngendika. Aduh. Prasna lahir sing katen. Iki apa? Bisa dipasne langsung. Baten. Penak. Wis ngene.